Bu Inge. Aku iki jek gorong nyeluk lho ya. Kok jamian. Jamian. Piye? Dungaren jarene. Nggih, ini ki MC keblobok. Mami tasik ten perjalanan. Nggih. Sementara Mbak Nana Salihu. Nggih, monggo jenengan riyen ning Nggih, saderengipun dalem maturaken wilujeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mami ne kempes. Nggih saderengipun dalem maturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem ibu-ibu kader, ibu-ibu PKK. Ugi matur sembah nuwun kagem bapak-bapak panitia. Ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Putat Desa Mojorejo. Nggih, mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. nggih ingkang pun dipun pimpin sinten ning Pimpinane Mas Didi Purwanto atau biasa disebut Mas Gundul. nggih. Oke mboten supe ning Nana nggih. Ngaturaken sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang di depan Mas Dion. Ugi MKD, ugi Baskomania yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya Bu Inge TV. Tidak lupa Bu Inge, sapu-sapu Budi Wijaya selalu hadir. Terima kasih. Monggo disapa-sapa penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh dalu menika. Ada sapu Kopior Setro. Nggih, matur sembah nuwun. Ada sapu Balong Panggang. Balung Panggang niku tim menapa niku PT Anggrem. Matur sembah nuwun rawuhipun. Sabu Lamongan matur sembah nuwun rawuhipun. Tim Pedot Jalur Langit. Tim Pedot Jalur Langit saking Abah Suud matur sembah nuwun rawuhipun. Yang kuning niki napa niki? Tim anti libur Sobo Puden nek gak salah lho aku wingi nek gak keliru lho. Oleh maca niki trim baru niki. Oke, matur sembah nuwun kagem grup News Samudra. Nggih, Bapak Kuswanto matur sembah nuwun, Bapak Kusnan matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi tim Kopior saking Setro matur sembah nuwun. Abah Samroni, Abah Jarwo matur sembah nuwun. Umi Kenti sekeluarga matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun Nana. Ugi Mbak Fida, Mas Popong matur sembah nuwun. Mbak Nini juga. Mbak Nini warung napa niki? Warung kopi Triji. Nggih, mboten lepat nggih. Matur sembah nuwun. Terus pundi? Wotan Sari matur sembah nuwun rawuhipun. Banyak malih ning banyak. Dan banyak menyebutkan satu persatu. Nggih matur sembah nuwun seluruh penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Nggih sudah bergabung dengan Budi Wijaya. Oke, mboten supene dalu menika didukung audio Triharjaya atau THC Audio. Leti ngene. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Nggih, langsung kemawon nih. Saderengipun menampilkan seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya dalam acara Bedayan Sekar Sari. Selembar kodong ekor
Nana kok celuk Mariati ku lho piye to Mas? J niku rada-rada niku jamian niku. Nggih monggo ning Nana dipun aturi. Yang pertama ada prima donanya Budi Wijaya Bu Inge. Nggih, sinten? Ada Ning Bella dan juga Ning Adis. Bu Inge niki Ning Bella Senggawati kalian Ning Adis Arista. PT Anggem selekur dino yen wis nantas rupane ora padha iku ngono sifate manungsa ana sing apik ana sing ala wis Mas Jamian ndoke wis monggo salajengipun Salajengipun wonten ning Dias kalian ning Rani. Terima kasih Mami disawer Mami. mami awake kempes. Inilah Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Nek nang Jombang mampira sengon lemang kena akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng wis akeh gantine. Bu Inge niki asline kula niki. Jane wayahmu ya. Nggih. Ada Ning Marsha dan juga Ning Amel, Kiki Amelia. Inilah Ning Marsha Aprilia dan Ning Kiki Amelia. Andeng-andengan kelingan Diwasi pandang kelingan Tak rewangi yang duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Bu Inge selanjutnya ada Manisnya Jawa Timur. Juga Siapa itu? pelantun tembang-tembang manis campur sari. Siapa dia? Celeng ada Ning Nyantika dan juga Ning Putri. Boham. Ayo lari. MC-ne ki jujur iki. Nek biasane niku kan Mami Okta, nah niki Mami Kempes. Mami kempes kula. Mami ini kempes bani bocor.
dilali-lali tansah kelingan. Ning Semarang mampir kos-kosan, kadung sayang dianggep koncoan. Pelasteri dipuntel godhong, sing tak tresnani bojone wong. Manisnya Jawa Timur sudah. Oke. Selanjutnya ada Sing duwe horeke sak Jombang. nggih horek. Lho sing metu kok Mbak Ade. Ada Neng Ika Rempong bersama Neng Ani Kumala. Jadi iki juragan-juragan Bu Inga. Nggih. Nggih. Niki ning Ika, juragan napa? Juragan Duren. Ning Ani Saniki Kumala. Mbak Ani Kumala juragan niku MUA. Apa? Juragan Kuade. Oh. Loh horek. Sembah nuwun. Ali-ali mripate biru dilali-lali ora nate ketemu. Kaya ngene rasane tempe Mlebu sayang. kang ibu rawon. Kaya ngene rasane ati kaya wayang dinawi lakon. Makendang tak saponane apa dendeng kalapanane kate laramae ora ate teko. Bu Inga selanjutnya ada peranan-peranan penting Budi Wijaya. Sinten? Ada Neng Yuni Karmala, ada Neng Fikum Sukrisna dan juga ada Neng Rizky Sukasti. Ayo lari anak-anak. Jreng. J sembah nuwun Om DJ. J Bu Inge selanjutnya ada pengereman asli Budi Wijaya. Ada Neng Susan dan juga ada Neng Titin. Titin Subayu dan Neng Susan Warsono. Inilah dua pengereman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu.
pemain-pemain sinetron yang lagi booming di jam-jam yang tertentu. Inilah Ning Endang Sukentut dalam sinetron Anak-anak teraniaya. Ning Sartini dalam sinetron Pengreman diuberasu. Tiga seniwati sekaligus Ning Yayu Karmala saking Dari Lamongan Bu Inge, Ning Mary Sudayat saking Mojosari Mojokerto, Ning Irma Arifin saking Jombang. Ning Nana, Si Bu Inge, lengkaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari. Masih bersama The Lewong dan juga THC Audio dan juga Fortuna like teng idolani arek Jombang. Sumonggo. Matur sembah nuwun kagem penggemar setia Segoto Bacang Tarik. Jadi iki lho lagune. Ada Om Sono, Ada Nek Putri. Ada Sus. Budi Wijaya, Tua-tua di arah di pasir. Pasir. Waktu kabang kelio torek pikir. Ringgit, Ketemu awal langsung geser. Geli tekan
Dulu udah sudah selesai, yuk dulu lanjut. Satu dua, air. Air bunga ini tiada harum
terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jombang. Neng Nana. Nah hadirin, usahlah sudah acara bedayan Sekarsari. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali oleh Cak Aris, Cak Taji, Cak Roso, Mami Okta dan kawan-kawan. hadirin. Sebelum saya undur diri, apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.